Karnia bareng-bari bocah sing dadi tunawisma kenang konflik keluarga lan urip terlonta-lonta dibantah bari Camat Pangenan lan pemerintah Desa Beringin Kabupaten Cirebon. Pemerintah Desa Beringin menilai Karnia lan bocah beli pernah turu ning gazebo. Bagian dibenari anane konflik keluarga sing nyebabaken Karnia lan sang bocah keusir saking umah. Karnia lan bocah sing tembekan usia 9 wulan saking 7 wulan iki dibloli manjing lan turu ning jero umah. Dadi nganggo teras ting jaba umah sing kebuka dadi kamar darurat. Pemerintah Desa Beringin lan Camat Pangenan ngeklaim saking mula kasus iki muncul, pemerintah setempat wis mudhun langsung kanggo ngupayi wantuan lan dampingan lan upaya mediasi teng pihak keluargae. Sekretaris Desa Beringin Supriyadi ngejelasi usai rame-rame pemberitaan, dinas terkait nyampe unsur muspika Kecamatan Pangenan langsung mudhun kanggo ngupai bantuan. Lan muncul rencana dadi solusi ambiran Karnia lan bocah beli dadi tunawisma saking nganggo aset lemah lan tabungan Karnia kanggo nguwangun umah petakan. Sementara itu Camat Pangenan bareng-bari pemerintah Desa Beringin ngupai klarifikasi saking ngebantah ai informasi sing nyebut Karnia lan bocah urip laka penanganan nyampe kudu turu ning gazebo warga beli bener. Selain itu, pemerintah Desa Beringin Gen ngaku wis ngupai perhatian lan terus ngelakuakan koordinasi ambiran sing bersangkutan oli tempat turu sing leuwih layak. Lan ngelakuakan upaya mediasi bari Karnia ambiran konflik keluarga oli dipragati. Lan bocah oli tempat tinggal sing leuwih layak lan aman lan oli tumbuh sehat. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.